pesteane, yang aku tinggal kekasihku. Aku
genis tolan orang benda dunia. Thank you.
janabot ninggal sirampo ketimbang kok gawe lara alumoga genong kenyo liyo
bebasan nek langar lit manggon biji sliramu opo pancen wis lali lali prasetyane naliko semono ora gawe cuwo ora gawe kucingo pepindane kembang arum dalu wangine tresnaku marang sliramu opo to salahku opo to dosaku jebule mentolo ninggal aku janjimu yang terakhir bakal tulus tresno ora bakal kepimbang wong liya janjimu yang terakhir jebul amung lamis rasa atiku koyo diiris oh rembulan aku tulungono padang ono petenge kelangan tresno tresno tulus suci kok ya diblenjani nelongso kebangeten urip iki dumateng kagem ingkang kagung dalem Pak Suparji. Ngapunten Pak Suparji. Kali Bapak Mingun. Yogyakarta Rotma Dangi Dondong
aja nganti kopi sane pengen sanding salawat suwira tayub uangel lali monggo ingkang dikatur sampur kula aturi jumeneng kalian diratas Mbak Waranggono. Monggo sing badhe nyanyi gentosan Kalimantan, gunung yang bocah, nengat tresnaku, yang mau
Thank you.
opo kabeh lakonku kowe tegong larang ibadahku ora tansah kaya ngene omah-omah wis ra Yo, yeah.
isih ana rasa tresno kang sumlempet mapan sajroning nola tak kekadang aja kanggo senyo liya ning kene anggon kunungku saben dina mbok menawa isih nyimpen rasa kangen nang kondo di mana timura lingsem ora ilah selawase mongko endem mongko bisa gawe goreng pengangen rada suwe
bakal rebutan. Itu Kodong.